ketularan perkara tekene wong tuwek. Wah. Wong tuwek nek mlaku nganggo teken iku apik. Sopo jeneng Gundul? Gundul. Oh. Gundul sapa? Gundul gebres. Gundul sapa? Gundul bakul. Gembelengan. Yuki wakul. Gembelengan. Bakul grempyang. Segane. Dadi syaratan. Iku lagu to bento. Iya gendeng lho. Kok gendeng iku? Lah aku bento kowe gendeng. Yen ngono sedulur. Ya. Kowe mau kok muni-muni manyar-manyar sewu. Kene Dari ning gua manyar sewu sapa? sapa? Ora ana. Kowe mau ngomong apa? Ngomong apa? Manyar sewu sapa? Sapa? Iki kadung modot lho. Nggih. Nak kowe ora gelem bloko, iki modote saya dawa. Nek wis dawa, Nak wis dawa engko ucul, terus lincip-lincip, terus iki tak Durung. engko tak urung. Tak res engko terus segan metu pecidit. tak klumpukno tak goreng neh. Engko rak dadi sego goreng. Sego goreng usus. Piro sapiring? 3.500. Manyar sewu sapa ngaku? Sapa mboten wonten manyar sewu? Kowe mau grenang-grening papan kene aku iki krungu. Krungu. Kowe nyebut jeneng Manyar Sewu sing ndi ae? Manyar sewu niku le bojoku. Nak kowe ora gelem ngaku. Nggih. Ora. Halo ora. Ngaku. Tak nyepe. Ya joguyon. Nggih. Lakon tak ketok tiyeng seret. Tak buka lek Terus utekem tak sendoki seruput. Oh. tak genti robot. Lho, Mata. kok digeti robot iki? Dadi ketak. Kowe aja guyon ki sapa ngerti aku ora? Lho, nek ra roh niku lho niku jenengan. Ayo sapa aku? Lho, karo jenenge dhewe kok lali to bento. Lah kowe sapa wong aku kowe dhewe ra roh malah aku. Kowe ngerti apa ora? Roh. Sapa? Mbah. Kowe aja Jane kok lambo iki? Maksude kowe sapa iki wong ning kene, kowe ning kono. Jenenge sapa? Ora roh wong aku rong kenalan. Ada. Iya Lek. Jenenge sapa? Malah malah kaya kirik gengoh. durung tepung aku. Dereng. Aku iki bupati. Ono apa? Kewane blosok cangkem. Gone tak gak enak liya. Walang sangit. Walang sangit. Wah, iki dianggep bapake walang sangit. Bupati wedok. Bu iku wedok kok. Iya, Lah iya. Bu iki wedok. Bu iku wedok. Sing bener. Pak Pati. Aku iki Pak Pati. Nggih. Lha yo, Jenengku sapa? Jenengku sapa? Jenenge sapa? Jenenge sinten? janganku Nggih. Singo Barong. Singo Barong. Mula kowe nak ngomong karo bupati sing jujur. Nek A yo ngomong A, nek B yo ngomong B. Dadi aku takon Manyar Sewu, mau Manyar Sewu anake Sinuwun Prabu Tutut Manggung apa Manyar Sewu sakliyane. Jawaban sing jujur mergo nak nganti kowe ora jujur, kowe bakal tak hukum sak katok-katok. Nah, kejaba saka tak ukur. Sak kapok-kapok. Kapok. Sak kapok-kapok. Nggih. Aku ora kapok. Lho, ya wis, nek ra kapok ya lunga kono. Kok kon lunga ya? Non. Ngaku ora. Kacau. Jujur ora. Apa B? Mbok. B apa A? Ambek B. Hah? Loh, pilih siji. Oh, ora arah tak dono. Piye? Lah ora arah tak dono. Ngene ae. Yen pancen dhewe ora dinuduhke ra apa-apa. Awake dhewe lunga saka papan kene ae. Hah? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora tak dono. Ora
ora mbok tututi ra masalah. Ora dadi sebab. Terus. Aku arep takon sing luwih ngerti kan bangkol kowe. Gul gundul. Lah, ngosingo. Singa. Gak rong. Kanca wong Singo bareng. rumangsa. Udah lunga. Oga ora. Sumpah iki lho kan. Iya Yakin? Yakin. Boliking. Balikin pakai bensin. Ngomong ngono sapa? Pak Solikin. Nang. Nggih. Gak ro. Nggih. Ora tenan. Ora ro. Lambak. Ngerti ora? Budak itu. Ora apa-apa ora. Ya. Alah, ya man, Pak Giman. Kowe iki aja ndodok. Kene napa? Mengko nek wis ndodok, Terus. nek wis sundul terus ngaleh. Engko nek pun ngalah ndang dijupuk. Apa kuwi? Wah. Selamat tinggal. Ya. Aman. Aman ora sembilan. Mau nek sida tak kandhakno. Aku ra sida dadi mantune Bu Gubernur. Kok gubernur. Ndara Ratu ing Kukila Kencana. Ketoke guwa kae. Aku arep mlebu ning guwa Gebres. Ndara Putri tak jupuk tak suwano dadi mantune ratu ning Kukila Kencana. Kantong rak suwale. Maksude Wong rak akale. Upama gundul iku mok takon ana ora bakal ngaku. Lah nek nganggo cara kowe iki etok-etok lunga, mesti dheweke bakal ngomong sak karepe dhewe. jebul bener Kang Mas. Gundul kae nyebut yen to Manyar Sewu kae putrane ratu ana ing Kukila Kencana. Cocok. Omonge jare iki dina Manyar Sewu Manggon ning guwa Guwa. Gebres. Ana guwa kok Gebres iki. pilekno. Awas. Sampun sampun wonten titik lari. Menawi Manyar Sewu ngapan wonten ing Guwa Gebres. Cocok. Monggo dipun rumiyini. Ayo. Oh, Gundul ing mangkene kecelek. Iya, Mbak. Tak jaluk sampe sawetara purnawa ora suwene Kang Mas Putut Mas arep tumeka nang kene nglameti kowe ya. Rasane atiku wis ora sabar kok Mbak Yu kepengin banget ketemu karo Kang Mas Putut Mas. Metu ana ing guwa kok kene lho Mbak Yu. Nek aku nyawang kananmu kaya ngono kuwi aku rumangsa salah. Kowe nelangsane ngatimu. Biasane nek kraton iki pengen opo wae sarwa kecukupan ning kene sini mung mangan sego sambel ya dia. Ora apa-apa Mbak Yu waten sampean iki mengkone bisa kelakon dadi bojone Kang Mas Putut Mas. Aku wis melu seneng kok Mbak Yu. Nek saupama kelakon ki ya kok acak-acak nelangsamu ngono lho Ki. Kok bisa ngomong kaya ngono to Mbak Yu? Umpama ora kowe cuma ndokno ing guwa tak colong iki ra bakal kelakon kok Ki. Ya ora apa-apa kok Mbak Yu waten sampean iki bisa urip bebrayan karo Kang Mas Putut Mas aku wis seneng. Didongake wae muga-muga aku bisa kelakon omah karo Kang Mas iki ya Ki. Kaya ngono lho Mbak Yu. Hoi. Ono opo? Mbak Yu. Manyar Sewu. Jebul tenan. Manyar Sewu mapan ana sakjroning guwa Gebres. Kok wis kenal karo kowe to, Dik? Iya Mbak Yu ngono perhati-hati sing tak tampil. Selamat karo aku ki tak tampil.
Lah kok barang jenengan sepinten? Lho, iya malah aku takon jare aku wis kuwi nomor barangku dhewe kok malah takon barangku sepiro. Kowe kepengin ngerti barangku? Hah? Tenan? Ayo tak tukono. Mbak Yu aja Mbak Yu. Berbahaya ngomong. Kowe ki ngerti barangnya. Aja Mbak Yu aja Mbak Yu. Bercabang dua tak kandhani. Dadi sing nyolong Manyar Sewu rumangsaku nok wong lanang jebul kok wong wadon. Lho kok ngerti nek aku wong wadon? Lho. Lho kowe iki Titikane ndi nek aku wong wadon ha? Wis banget apale ya. lho kowe iki moh diarani wong wadon. Lah ya kok iso ngarani aku wong wadon apa ki ngerti nek aku ki wong wadon? Yo ngerti wae. Alah rasa banter-banter wis krungu aku. Heh. Titikane apa nek aku iki? Titikane wong wadon kuwi gampang kanggone singa bareng. Singo bareng. Heeh. Nanggone nyaras iku. Ah, Jengen niku. jengen. Rumangsaku singo sing penggane nyaplok wong kuwi. Kowe kepengin ngerti? Titikane wong wadon. Iya. Kuwi wong wadon janji mlaku mrono, mlaku ngalor ngidul karo nggawa gunung loro. Kuwi titikane wong wadon. Durung kinaruan. Ora. Lah aku ndek wingi ngerti ana wong mlaku rono, mlaku rene nggawa gunung loro lho bareng dibuka kok lanang. Lho, sing kandha lho sapa? Aku kepengin ngerti kowe lanang apa wadon, mula gunungmu arep tak tiliki. Lah tiliki. Kowe nak wani blodor kaya aku dhewe. Iku ketara wong lanang. Wong lanang iku kendel blodor ora apa-apa nak pancen wong lanang jauh blodor kaya aku. Lho nek upama kelakon aku mblodor mesti kowe kabeh do mlayu kok. Oh, iso kaya ngono. Rumahsamu mlayu wedi. Ayo. Mlayu nutut. Cetonan Sik, iki sik, wong sik. wadon, ha? Titikane wong wedok karo wong lanang ki gampang. Gawange terus Nek pundi? ngompo sepeda. Nah ngomong sepeda. Wong wadon. Wadon pun. Nek wong wedok wis ben Enak wong lanang, Kak Mas. enak. Bedane napa kok ngeten karo mengkoten. Nek wong wedok ngempone nek kupane ora rene piye, Pak. Aduh mati. Apa jenengmu, Duk? Endang kinanti. Endang Kinanti. Kowe sing berada karo Manyar Sewu. Kowe cah wedok kok berada karo Manyar Sewu. Apa kowe wong lesbi? Aku ra seles sedih. Aku jeruk makan jeruk. Umpama kowe wong wadon kok nyolong karo wong wadon, iki tenane arep mbok nggo apa? Lho. Nek wong wadon nyolong wong wadon ki mesti utuh ora dikapak-kapake. Lah nek saupama kelakon aku nyolong kowe. Wala wis to mesti kelakon tak. Aku? Iya. Arep mbok colong. Wis kelakon mesti. Aku rasa mbok colong, aku kulino Allah. Iki tiwas kebeneran. Sing maune iki mung siji Manyar Sewu, saiki tambah Lur. dadine loro. Ana kinantine barang. Mula Kok kanthi kuwi dhisik mengko dhisik to? Iki jenenge sapa kabeh? Kenal ngono arek. singa barong, Kok bareng? dadak busung, Badak. macan lorek. Iki gak macan loren iki. Macan apa? Macan ireng. Macan kumbang kuwi ya. Bahaya iki macan loro. Siji dadi loro, kamangka awake dhewe wong telu. Lah sing siji engko dienggo piala bergilir. Sing sinten ajeng nggih piala? Kowe. Kula. Mergo kowe wis nyolong Manyar Sewu kanggo paukumanmu, iki kowe kanggo piala bergilir wong telu. Karepe piala bergilir. Kowe gelem ngladeni aku. Ngadeni karo aku. Alah gampil kula niki kulino masak mungkin kula ladeni ta. Bento iki bento. Ora ngladeni perkara masak niki dikakno pakaian iki ora. Lah pripun? Ngladeni kaya dene wong lanang karo wong wadon sing wis omah-omah. Mlaku bareng, mangan bareng, adus bareng, turu ya bareng. Kula nggih saged ngladeni mlaku bareng. Linggih
iso koyo ngono? Malah aku ora kena dinggo. Ora kena tinggo. Wah, iki tak buntu lho. Ora kena Dinggo tenan. Tenan. Wah, ciloko iki bulet iki. Bocah ora dinggo. Menawa Edi ora kena dinggo menawa nganggo kathok besi. Anak saya Nak sing siji ora kena dinggo, mesti sing siji kena. Mandar 1000 kena. Jarene mandar 1000. Wis Mesti saiki kena ngono dinggo wae. ya. Aja-aja bilang dia gua paling wae. Lho kok padha iki? Keterak lampu merah. Gowae. Ngono. Intinya ngapa? Tiko. Tiko tadi kudu Edi. Ayo Di. Saiki Manyar 1000 karo Kinanti wis mapan ana ing Tanjung Gunung. Sisan gawe aku bakal mirang-mirangake gundul. Yen teko ing gua kene dheweke gen kecelek ora ketemu karo Manyar 1000. Aku kudu gawe rekodaya. Ih. Ih. Apane kene cucu kabeh. Mergo kowe kanggo ganti Manyar 1000. Yen kok gundul saka kene, engko ladeni kang sak apik-apike. Andung gawe. Neng jero guwa reneng menungso mung siji tok. Iki ngantuk ta piye? Lho. Jenengan Ndara Putri Manyar 1000? Alah. Ngene kok angel golekane. Ndara Putri jenengan pun ampun kuwatir. Kula tekan mriki badhe nyelametke sampean. Mengke nek ampun kula slametke, kula sowanke Ndara Bupati Utut Emas. Utut Manggung. Mungkin kula diganjar dados ratu. Jenengan purun nggih. Ya gelem. Wong ayu suarane tek ngene, Cak. Jenengan tek kudungan niku kaneben. Artis. Artis. Ya jenengan buka sithik-sithik ah. Kersane gampil ngen kula beto sampean. Mengke nek pun kula gawa kula sumante jenengan kepanggih karo rama panjenengan. Dadi mboten mapan wonten guwa. Rambute sampean jenengan potong nggih pripun? Rebonding gagal. Mosok kok putri gulune wideng. Jenengan nek adus mboten nate diblongkot. Ora tahu kok ndor sendok. Lho, jenengan kok pun ngertos kula? Wong jeneng wis terkenal kok. Ndara Putri ten ngene guwa maem napa kok abah? Telo bakar. Telo bakar awe wagiman. Wah. Alah aku dingehi loro ya boresen. Ya tak pangan wong antrae karek sithik. Empun mboten usah kemulan mengke nek jenengan kademen kula ingkang saged ndamel anget. Jenengan kula pijeti nggih. Heeh, Ndor. Ndak Ndara Putri Manyar 1000 kulino nyolong kayu piye, Cak? Tundake kok ngapal kabeh. Kurino engkol. Duh. Niki napa, Ndara? Pabrik. Masa wong wedok kok nggawa pabrik? Pabrik napa? Pabrik susu. Pun sakniki
wau rak wonten bupati-bupati ingkang badhe ngersakake panjenengan. Saderengipun bupati mriku dugi wonten ing Guwa Gebres mriki, monggo sareng-sareng kondur wonten ing Kraton Kukila Kencana. Selepane jagung sapa? Kang Mas, hei, mriki Kang Mas. Hei, Gundul kapusan Kang Mas. Iki sapa nek kok rene? Bareng tangane kula gundul. Ledong jebul kowe iso mancala putra mancala putri. Lha niki Nganti gundul iki ra ngerti sapa satenane kowe. gundul kapusan. niki lak Mulane ing ngarep kowe wis ngapusi karo aku. Jare kowe ora ngerti manyar sewu sapa? Loh, jebule kowe mendungok Lho piye? Nalika aku iki lunga, ora teges aku iki lunga ado iki ora. Terus? Nanging aku iki nggubet, aku pengen ngrungokake tembung-tembung. Jebul cetok nak manyar sewu mapan ning Guwa Gebres. Oh, Nek ngono sing njupuk Ndara Manyar Sewu aku. terus Bekakas iku nggone sapa? Iki tenane uga bupati sewu negara. Iku yo lanang. Kanggo ngapusi karo kowe ben kowe kecelik mergo rikala semono kowe wis ngapusi karo aku. Iki piwalesku karo kowe. Ya. Kena Ndara Manyar Sewu mbok gawa bali ning negaramu. Terus tak jaluk. Loh. Yen ora entuk rawe rantas Malang Surabaya Kediri Jombang Anjo. Kowe iki jebul kondektur bis Mantan. Kena apa ora? Mbok wenehke apa ora? Ora iso. Nek ora mbok wenehno. Aja takon dosa. Sendor adepi. Oh, nantang Wani karo badak busung kowe. sing tak wedeni apamu maju aja siji. Kerayaan aja kabeh iki guyon ya. Ora ono guyon. Ora sampe mantang. Ora ono guyon. Guyon ya. Guyon tulung. Bab perkara gundul ora usah dipikir sing baku ayo bareng-bareng ngeloni Manyar Sewu. Rasido sugih. Trae garise wong mlarat anjek dadi wong mlarat. Bupati jan manasati tenan. Iki piye caraku iso nyelametno Ndara Putri Manyar Sewu? Kan mongko dina iki uga kudu iso nyelametno Ndara Putri Manyar Sewu. Nek ora iso nyelametno Ndara Putri Manyar Sewu bengi iki ketoprak apa sedina sewengi neh iku. Wis wagiman. Loh, kaya Ndara Putut Mas. Kok mlaku mrene? Aku tak embuh-embuh meneng ae ning kene. Sambat engko nek menawa Ndara Putut Mas iso nulungi karo aku. Aduh, Yai. Apa? Karo Ndara. Sing ora wamu. Komplit. Sing nemen iki poklek. Aduh, Yai. Kula dikeroyok kali bupati-bupati.
ana singa bareng, ana singa kethek bareng mangko apa jenenge? Kok nganti ke dikeroyok perkarane apa? Perkawisipun kula ra ajeng nyelametke Ndara Putri Manyar Sewu ingkang tumanduk wonten ing Guwa Gebres. Saderengipun kula mlebet wonten ing Guwa Gebres dumadakan bupati-bupati menika ngriyini lampah Ndara. Dados kula mboten saged nyelametaken Ndara Putri Manyar Sewu. Malah dibeta mlajar wonten negarane wong-wong bento-bento Mas. Oh. Jebul iki wis ngerti menyang endi papan dununge bendaramu Putri Manyar Sewu. Nggih. Mulane kula mboten purun derek jenengan. Kowe ora gelem melu aku mergo kowe ngerti. Nggih, Sing kok karepake supaya kowe bisa nulungi. nggih. Yen kowe bisa nulungi supaya kowe bisa dadi ratu ning kraton Kukila Kencana. Ngertos Apa ngono karepmu? nggih. Apa ngono karepmu? Ndara. Pangapunten. Don, Nun, aku iki bendaramu. ngertos. Ning kenapa nalikane aku iki njaluk katrangan karo kowe? Supaya kowe iki gelem manut kawan aku ke badal. Sipun kowe dari pengangkasi kaya ngono. Mbok iki ngilo. Kowe iki sapa? Kowe iki wong kere. Kowe iki derajat-derajat klogot. Arep diunggahke loro derajat. Kula pun bosen dadi wong melarat. Piye? Arep kula kepengin sugih. Kanthi lantaran nyelametke Ndara Manyar Sewu. Pangapunten. Tek kandhane iku ora tek. Iku balane sapa lah? Dadi iki wis bosen nggonmu dadi wong larat. Nggih. Nek ngono ra selak marang rasamu wis bosen nggon urip. Iya. Pokol terus. Matang ah, ya. Don, Nggih. Pripun, Ndara? kok kula dhewe iki mati. Nggih. Tak pasrahkelanku. Aku njaluk didol balungan. Mulane dikandani ra gatek. Ngene iki kowe malah dadi semangut. Napa, Dik? Iya semaput. Mangmula tak kandhani. Nek urung mayahe dununge sugih, urung kecanduan sugih ya jajet ngene iki ae. Ngoyo nek kowe ngerti langsung mbok titik dhewe. Ora ngekeki ngerti bendarane. Ngene iki dadine awakmu loro kabeh. Penak ora tau. Nyoro ya wis dadi langganan. Kandanan jek angel ae. Diapakno ae ki mang jajal. Walah dimpuki wong pirang-pirang. Ketang-ketang ora tak ewangi. Bentuk. Aku ora ngelingi kowe. Tak ewangi mang malah dadi semaput ping pindho. Aku wis diremuk karo bupati-bupati mau. Nah, Arep kuwatul karo Ndara Bagus Kukila Kencana malah genti diajar. nggih, saudara monggo. Ampun. Alah. Mas aku balik nek Lamar dagelan, Mas. ya dagelan, Mas. Ora ngrasakno wong lara kabeh. Bakul kecap kaya malah rene lah opo. Sotone entek piye manuk bakule kecap rene. Dagelane telu sing siji gondol wong meteng. Bose mokel wis mulih nek menawa. Sing siji digondol wong meteng, sing siji gondol wong meteng. Iya. Iki apa wong jenengan sinten? Wagiman. Wagiman. Lho, tak sing digawe. Sampeyan iki kenapa? Wah, niki ceritane dawa nek jenengan critake malah ketoprake baleni ke pertama neh. Kok capek niki dolane. Gambyong sik. Gambyong. Jejeran. Terus gending sinden mang rong gending. Jejeran. Meraino. Keprukan. Keprukan. Gandrungan dagelan. Dagelan. Barang dagelan. Barang dagelan tulung-tulung baleni cerita ke pertama meneh. Gambyong. Ceritane niki ngeten. Sendor niki mboten purun nurut kalian Ndara Putut, Mas. Lah piyambake tan mongko niki ngertos
papan dununge Ndara Putri Manyar Sewu. Tan mongko sapa sing iso mbalekno sapa sing iso mangsulke Ndara Putri Manyar Sewu niku dadekno ratu lupute dadi ratu dipek mantu. putra mantu ngoten lho. Piyambake niki ngoyo ngoten. Miturut lamaran semua wake Mas. Nah, Metune 89 tukum jare 96. Iya ratu. Iki sing iso ngalahke ya sampean dhewe. Jenengan iku malah aneh-aneh. Kula impun maju perang, empun kalah. Nah, Kula nyuwun pitulungan karo Ndara Putut Emas malah diajar. Ngantos maput. mabot wau terus Malah aneh-aneh ae. Sampean lairane apa? Lairane kula Nen. Agustus. Jumat Agustus piye lah? Jumat kok Agustus. Ayo ulane Agustus. Senin Maret. Nah, Senin Recep kuwi. Senin Recep malah. Senin Kliwon. Senin Kliwon. Ayo Mas. Senin 4 Kliwon 8 Rolas metune 96. Hah? Metune 96. Iki sampean madine. Apa? Jenengan seneng nek kula mati. Lho, tak kei syarat ta. Syarat napa wong bupati jaduke kaya ngono. Lho. Iki malah sabun deterjen kok isa-isa. Niki napa niku? Aneh tre wong tuwek iki. Iki salep kulit gondorukem. Salep kulit gondor rokem, maksud jenengan rokan. Kula niku mboten korengen. Kok diwenehi salep? Oh, miturut dongeng. Nggih, Niku anggere wong sing korepen kena bedomo niku anggere duliti iki mari. Lengan niku bakul jamu keringan. Kandhane sumpah lho sampeyan bilang. Umpami enten lara untu nonton dolas ngeten ya, mari. Enten lara untu iku kudune ora semene iki. Apa? Ya sak rong mene te dijelne ning cangkem. Niku estu. Estu. Umpami wonten tiyang dipelatok cerak terus Tembel. lek Lah, Mari. buntu. Buntu. sing nambane sinten niku? Ya nek tambane sira ra iso Mas. Berarti saben-saben Sampeyan dibacok baca cerak bolong tembel. buntu. Buntu. Terus ditujes nganggo gaman jelek Nah, bolong tembel. buntu. Umpamane ngeten dibaca cerok ngeten. Bolong Peluk ngeten. buntu. Praket buntu ngeten iki. Ya, buntu lah. Sing tembel. Kala-kala gawe lakon ora tau mlebu jeblok. Ngoten. Syaratnya siji tok. Syaratnya napa? Sing bolong Nggih, aja dibathuk. Ngoten. Engko nek ditempel malah buntu. ogah wis bolong. Wis bolong ditempel mboten buntu. Ora iso. Wah, iki ana sing bolong ora kena ditempel. Iki cangkem tambel ben buntu. Mangep ae. Kandhane. Pripun? Siap sampean. Tutuk. Tutuk, Delok Mas. Kalau tembel Mas. tutuk. Tutuk. Ayo siap. Duduk. sampean. Duduk. Cau, waduh iki gak lara iki lara tenan iki. Kalau- Iki jenenge ora nganu Cah. Praktek lara tenan iki. Lho. Mak tuwak ngono. Iki tembel pluk mari. Carane nempel pripun? Carane nempel. Carane nembel. Mari. Mari. Buntu. Iya, buntu. Pagi men kok siapno banyu karo sabun lho, Man. Mari sampean. Berarti saben-saben diantem pusaka. Terus ditempel kali niku Mari. Ning sampean carane ngalahke beda Mas. carane pripun? Carane ngalahke ngene. Sing gawa tombol rak Mas Gendon. Gendon. Sampean males. Ki nganggo bobone Mas Gendon. Remute gendon. Mas Gendon nek lumune wales ya aja diwales. Wah, lha iki kok nek aku diguwebuki ngantek remuk. Dadine ngono. Iya. Enggak pegelen piye? Cek ya. Ya aku nganggo ganti. Ngoten. Dados niki kangge tamba. Menawi kula maju perang, musuh bupati-bupati niku Iya. dibacok truk gendon sing nambani Nambah. buntu. Bondo. Lah kula ajeng males. Pengen males? Ulo nganggo bobone Mas Gendon ora cuk males.
Aja suwe-suwe nek ngabani. Wis semono aja lali. Ya. Arep apa males ngenteni apa-apa ke aku. Ngono. Engko nek masalah kowe dibacok, dikampleng, aku sing nambani nganggo pupur. Apa iki mau? Gondo rokem. Salep bucik gondo lukem. Iki rambutku wis tukul sah. Pun jenengan mikir tak tantange bupati. Nang 15 tembelan. Nggih. Menawa engko tak saweran 20 ringgit. Alah dhewe wis entek ringgite. Ngono. Matur nuwun, Kyai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sama katak. Eling, nek aku ditamani pusaka tembel, Kowe dadi wong sekti, jaduk. dibacok iso mari tantangan sapa sing ngalahno kowe mau. Hei, bupati. Iki lho Popeye wis mangan bayem. Maju, sendor iki lho musuhmu. Malah perano jenenku arek. Jenengem Singa Lorek. Singa Barong, ngatur nuwun ya yo. Singa garon. Singa Garon, Barong Garon. Baron. Sing sitok mang karaoke wis sapa? Wangil kowe, wangil. Karaoke mang jenenge sapa ya? Singa karaoke. Maju! Iki lho sendor musuhmu. Piye? Ah! Kowe mau mungsuh aku. Kowe wis mlayu. Saiki kowe nantang karo aku. Yo, Apa kowe saiki dadi wong jiajuk? Popeye. Ngombe bayi. Aja demek sing iki. Iki loro tenan. Jare Pope. Mbek-mbek. Iya. Alah, kowe mau nantang karo aku? Yo, Nantang karo Bupati Salikara. Ya. Kowe Jampati. ayo. Tumplakno senjata. Sik, jagoku ben gak ndredeg, ngombe sik. Iki apa? Ngombe sik. Banyu kok ngene Mbak Dukun. Padha wae. Ping telu kok tak campuri banyu dan sempretna ya. Aku ya lebih. Loh, bentul. Ngombe sik. Mas mane. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Semprot nganggur. Aja wedi. Ora apa-apa, endi sing disemprot? Iki. Kuatir amblika. Ayam. Loh, neh. Lungguh di anu kuatir amblika. Mari. Kowe ngorean tegalan ae lah, Cuk. Santai. Kowe wani Aku nantang. roh karep nek disemprot iki rak terus wedake templek. Wah, seman. Kowe mau wani nantang karo Iya. Bupati Seunegoro. Ayo, pusaka tancep ning aku. Menawa kowe wis duwe aji anyar, mbok menawa kowe meh guru anyar. Iya, guruku Wagiman. Wagiman karo Kamsiatun. Iya. Jerep. Iya. Oh, babu. Loh, buntu neh. Buntu meneh. Ono buntu. Buntu neh. Mbok menawa pusakamu gak ngerti pengapesanan. Iya. Iya, jelas. Urung. Buntu. Senti. Pentil. Santai wae, Bro. Buntu. Ayo. Mas, pengapesanan mripat. Ning mripat. Lonon ae nek kena tenan lho. Bolong yo bek. Ayo. Iya. Sawani tenanan. Aku ning kene, Bro. Buntu. Agak sing siji. Ayo. Ada. Santai wae, Bro. Kan ada saya. Buntu nek. Aku kaya bayi bar didusi. Menengae. Aku ngerti pengapesan. Dodol malah kaya kacang atom. Ngerti pengapesan. Pengapesane ngerti aku. Ayo. Mas Rono. Ayo. Iya. Santai. Iki piye? Aja. Lho kok aja? Aku nang engko piye? Ayo we. Ayo. Buntut yo ora lagi bolong. Ora iso bolong. Wis tak buntoni jek. Ayo. Sire. Ses kacung. Aku yo beto. Sing dikene kene sing mbok kene.
Santai, Bro. Lagane men lagiman kowe. Puas. Iki piye? Santai tantang wales-wales. Ayo. Waduh, geledak aku geledak. Aji-aji abot gondo badek. Kowe tek mlayu ana apa? Aku mlayu tapi aku lemes ora kuat apa-apa. Pakiman siapno sampo karo sabun lho kan. Iki piye? Sendor. Aku wis ngaku kalah karo kowe. Kalah karo aku. Karepmu. Kowe sing menang kok malah ketakon aku. Ndoro Putri Manyar Sewu balekno. Tak ada. Apa? Doro Putri Manyar Sewu. Ya. Iki jek kalah ayu karo sedulurku ada. Kowe dedulur. Lho, piye? Dulur kowe tok ayu. Ngono? Iya. Kowe ora jenenge Manyar Sewu. Manyar Sewu. Wong teng jenenge. Lah nek dulur Jenenge kepengin ngerti? Iya. Jenenge Suri Mbok Wedi. Suri Mbok. Kerwok. Wonge ora umum gedene. Wah la. Wedine lho. Wedine kepengin ngerti? Iya, iya. Wedine. Walah suwene lah diwut-diwut. Jebobok. Lho. Yo. Gelem. Tambane Tambani. Iya. Mari. Mari apa? Saiki Dulurku goleki dhewe. manggone nanti. Manggone ning Taman Sari Tanjung Gunung golekane dhewe. Yo boleh. Kang Mas. Sopo iki? Aku jenengku Suri Mbok calon garwamu Kang. Oh, jebule Suri Mbok kuwi sampean to. Iki Taman Sari. kadangmu kabeh wis kalah karo aku. Pungkasane aku dijoli kowe. Kowe dikon ngepek bojo karo aku. Lah. Wong bentuke kok kaya bal bunder. Bal piye wong aku tukang goloki glepong. Lah keputih kabeh. Masa? Lah kok ngejare karep gendang sapa? Iki mang tak golap ya ora kena, iki engko adus aku man wagi man kaya sampo karo sabun. Kowe takku. Adus. Oh, adus. Pakku. Gandeng aku ki garwa sing setya tuh kelawan kabeh. Ya. Aja cilik atimu manggone Ora. bakal tak dusi. Ngono. Ning ngene ya, Dik. Kepiye, Mas? Diajeng Suri Mbok. Kang Mas Sendar. Enak kaya Rontokan. aku kepengin ngerti rupane sejatine piye. Wujudmu sing ayu. Lah wujudku ya katon ayu kaya ngene. Ora iso wong lainne ditutupi kok iso ngerti ayu ya ora Pancen iso. wis dadi adat ana ing Tanjung Gunung kene yen to putri agem-agemane kaya ngene. Ning nek wong liya wong iki calon bojone kudu ngerti apa sekabehane. Oh ngono. Iya. Sarene aku iki tresna kelawan kowe ya Kang Mas Sendar. eh. Aku bakal nglatih. Ya, ngono ya macem. Untune.
iki lho. Lho ketoprake wis bar. Wis bar Mas Ham. Lho iki mang aku jebule ngipi. Ngipi. Pagi man. 12 juta kok didoli wong ngipi man. Matane wong man. Ya wis aman matur nuwun ya man aku tak adus.